Niki anten pitakenan ngeten Mbah niki. Tolong sampaikan sama Mbah No, siapa yang menciptakan Tuhan dan dari mana asal Tuhan, Mbah? Pitakenan nyeleneh Mbah niki. Boleh yo ora nyeleneh kuwi takonan dan jawaban sing paling mudah lek mbah No. Sing iso menciptakan Allah sing wis wujud. Kula ra trimo kongkon rene. Anak nenek suara Tuhan Allah Sang Yang Widi sing wis wujud lho sing anek nganti salah lu bener. Bener sih Mbak, bener sih Mbak. Jawaban pas. Ngeten Mbak, sampurnane urip kalih sampurnane pati niku tergantung kalih napane Mbak. Perbuatannya, perilaku. Arepin dine. Perbuatan, lelaku. Enggak, apa kudu kon ahli sholat, apal Quran, dan orang kan. Terus kaji ping pitu likur, bukan jaminan. Lek memang itu kepercayaan ngetuk melaku ini Gusti Allah wis jelas loh belajar lagu temen liwat dalan siji bener berhubung menungso di kanteni akal gawe akal mesti yo karo ikhtiar tapi gawe A1 apa mbah niku ya lek A2 kalah-kalan A1 kan asli Niki anten pitakenan ngeten Mbah niki. Tolong sampaikan sama Mbah No, siapa yang menciptakan Tuhan dan dari mana asal Tuhan, Mbah? Pitakenan nyeleneh Mbah niki. Boleh ora nyeleneh kuwi takonan dan jawaban sing paling mudah lek Mbah No. Sing iso menciptakan Allah sing wis wujud. Kula ra trimo kongkon rene. Anak nenek suara Tuhan Allah Sang Yang Widi sing wis wujud lho sing anek nganti salah lho bener. Sing Mbah, harus Mbah niku Mbah. Jawaban pas nih. Lek ora trimo wong rene. Nganti omong swarga neraka sing wis duwe cangkem iso muni. Po enak lek jawabane ngono-ngono kuwi. Kuwi ngajine sing sundul langit ora iso. Ngelu ban iku. Nek kenak to lek dicipta jagat sak isine terus urung enek manungsa nganti careme kakung putri laire manungsa pertama baru enek munculé salah ro bener. Sik kewan tetuan urung enek salah ro bener. Terus antene salah kali bener niku sak mantune napa, Mbah? Yen nalika lair menungso iki mau iso bedakne antarane salah lan bener. Krana apa menungso dilairne iki mau dicipta salah. Kinodrat. Diembel-embeli salah terus dikongkon bener diliwatne ajaran napa ae kan. Ya ngene ya lek tentang sing wis digembor-gemborne sing diagung-agungne kan hukum negara iki rumahsaku piye ya? Sipun, Mbah. Kakean undang-undang. Akhire tiyang ini bingung, Mbah. Nganti bingung. Nggih. Pundi nek didamel, pundi nek boten bingung. Lah mangane lek teko pahami Mbah No ya Mbah No bisa percaya bisa tidak ya dengan hukum ya le. Bahkan itu hukum adat, hukum agama, hukum negara Mbah No bisa percaya bisa tidak karena apa? Si gaya ini menungso ya tak omong ini ngarep itu iso salah, iso bener gak bisa diyakinkan ini paling benar, tidak bisa ya contohnya sekarang malah Gusti Allah diambil-ambil tiada Tuhan selain duit dan saya
iki logika apa sing diomongin Mbah No ya? Mbah No iki duwe dulur. Nggih. Ya wong ora duwe. Terus anake iki padahal sekolah mulai SD nganti SMA iki ranking 1 ya. Kepengin duwe cita-cita masuk lisi, ya gak kasih to kangkat, oleh gak nek duite. Leres Mbah niku, Mbah. Tapi senajan goblok kok lek duwe-duwe masuk kuwi rumono sing rungokne suarane Mbah No. Langsung jalan tol, Mbah. Nek ora ana nyatrane butuh sa bingung. Kuwi lho kenyataane. Nggih. Lah mohon golek bibit unggul. Ora bibit unggul sing penting enek duwite dadi ya. Lah aku mau ngomong ini membuktikan pehara pinter ranking terus tapi tak kangkat ini. Mbah, enten istilah alam oleh karam itu Mbah. Iku sakit dijelaskan malam Mbah. Kacungi rendah-rendah ini jelas Mbah. Pripun Mbah, ini menurut Mbah No. Saya ingin ini, lek masalah haram karo halal, kuwi basane basa Arab. Ya jelas ya. Lek Mbah Buyun dhisik lek ngomongi anak putune, iki ora oleh, iki oleh kuwi. Antane haram karo halal iki oleh karo ora oleh, ngono lho jane. Ya penak to jawabe. Sami, Mbah. Enggak, lek sik enek jawaban sampean duwe cara anu program ndine monggo. Niki wonten malih, Mbah, pitakenan. Sinten nabine tiyang Jawi niku, Mbah? Nabine tiyang Jawi? Nggih. Lho lek nabi iki lek teko pahame wong Jawa wadah ya. Wadahe, Mbah. Wadahe wong Jawa iki ya raga iki. Nabi iki wadah lek nabine wong Jawa ya raga iki mau. Lah raga iki kena diarani pangeran, pangengerani sukma. Sukma iki adae sing nguripi. Ile wong Jawa menuhi mau. Wong Jawa gak duwe nabine, nabine wak lek nabi wadahe wong Jawa ya diarani raga iki. Mangane kayugung susuwe ngangin. Kayugung susu angin. Pripun Mbah niku, Mbah? Ya sampean kan iso mireng to kayugung susu angin. Sesepuh ini sepuh kan samudanane le golek ana kayugung susu angin. Terus galihe kangkung. Tapake kuntul mlayang tau krungu ora? Nggih nate, tapi mboten dijelasaken Mbah niku. Ya lek jelasne kayugung susu angin iki mau gedeke menungso urip sing sang alam donya iki mah ya le. Dene kaya dene wit sing dinggo susu angin, angine sing mlebu metu iki mau dene kayugung. Nggih. Susuwe angin temune kan kosong ya. Nggih. Terus galihe kangkung. Ya saiki lek ora ngandel ngangok sawah golek ana kangkung. Ku kabeh kan ya bolong. Nggih. Berarti ya temune ya suwung. Terus yang terakhir, tapake kuntul ngayang. Tapake kuntul ngayang kuwi lek oleh-olehne Mbah No, suarane menungso sak donya kuwi mau kena diarani tapake kuntul ngayang. Contone, mulai awal nganti akhir Mbah No ngomong iki ditilase. Kan gak enek. Nggih. Lah yen menungso sak donya kuwi suarane bar nyuwara ya ora enek tilase, temune kosong. Makanya suwung sejati ini ngono tanpa hambidani tan kena kinaya ngopo kuwi sing kena diarani nabi ini wong Jawa. Nabi ini wong Jawa ora wujud lho, suwung sejati ini ngono tanpa hambidani tan kena kinaya ngopo. Lah lek nang kesaksiane sahadat panetepan otageman rogo kang jumeneng roh hilapi sukmo kang ono telengi ngati urip wewayane roh mokamat lakuning rasa kang dadi lajering urip kang uripi kang wujud sampurnano Allah kang wujud aku kowe iki dilairne lirik kon sempurna kongkon bener. Hmm.
Mbah, pripun carane nopo tujuane urip niku secara hakikat, Mbah? Nggih, niku nopo nih secara hakikat urip niku? Saiki ngene iki, urip iki perangane ana telu, ana loro. Napa, Mbah? Uripe raga sing diarani sukma. Nggih. Lha lek uripe kalbu jenenge sing uripi. Antarane urip karo sing uripi seje. Lah urip iki lek tujuane urip iki digo maksudmu sing mbok tekone piye? Tujuane urip iki piye wong ngono piye? Ngoten nggih. Dingge apa ngono? Nah, leres mbah niku, Mbah. Lah tujuane urip iki mau ya dingge goleki danal galan tujuane Bali. Terus tujuane urip goleki tujuan mlaku dalan balik iki ya kudune ngetrakne samubarang opoe sing bener. Lire tujuane urip iki ya kongkon bener ngono ae wis. Oh, intine iki bener mboten mawon lho. Intine bener. Intine digengken bener. Berarti rengingan salah, Mbah nggih. Piye? Napa pripun, Mbah? Intine digengken bener. Berarti lak lak salah ngoten niku. Maksudnya kok dikongkon bener itu kan berarti lak salah riyen niku. Nah, saiki ngene. Kenapa kok kinodrate donya iki antarané salah bener wis ora kena didik-didik meneh. Jadi kangge keseimbangan. Arepe nuju nang bener lek ora iso, ora ngliwati salah, ora ngerti antarané salah karo bener iki. Mangkane dicipta antarané salah karo bener kinodrat. Mangkane menungso sing kedunungan salah bener ndekene kan wis tak omongne to. Normal. Salah karo bener iki normal, gak kena diutik-utik meneh. Lah lek wis ora duwe salah karo bener, modar. Berarti pun kodrat niku, Mbah nggih. Lah iya kenyataane kuwi gak kena arep dibantah model piye? Dadi ne ora enek wong salah terus, ya ora enek wong bener terus, ya ora enek. Kowe ngandel ora kuwi? Nggih, Mbah. Nek ora ngandel ya wis. Dadi kedah seimbang bagi wonten niku. Lah terus kan akhire kan mencari keseimbangan. Nggih. Jadi ibaratnya timbangan lek ngene iki kan ora dipaido karo pembeline ya Le. Lah kuwi lho normal. Sekali kira-kira jeplak kuwi elek gitu. Wis mesti wi. Elek. Bas, ayo terus pokoknya sing sik enek ngono kuwi tekono ngono. Nggih. Ben jelas Pak niki. Iya. Wah, sedaya tiyang niku kan kepengin gadah yoga niku ada masa depan sing sae. Ya tirakate, Mbah. Supados. Lah iki jan logika kowe kok iso guyu lek nek kan iki. Heeh. Yoga niku gedhe masa depan sae. Ya, gedhe cita-cita terwujud nah, menika niku napa Mbah tirakate? Lah kuwi ora sah ditirakati lek nggih. Nganti sakwet saiki tak logikane kabeh. Siap, Mbah. Saiki sakwenehe enek duwe anak kok nakal ngene ya. Yeah. Omongane angel ngene ya. Akeh to? Akeh. Aja nganti pisan-pisan kuwi nyalahne anake. Lah kok saged? Kudu disalahne awake dhewe. Contoh saiki. Nggih, nggih, Mbah. Saiki bayi mulai cengir kae sik cara ditimbang pirang kilo? 2 kilo, wis makane 2 kilo 3 kilo, Mbah. Terus saiki 2 kilo, 3 kilo terus nganti sakmene gedine iki pirang kilo? Niki 50 kilo iki, Mbah. Nganti iso 53 kilo. Lah kuwi lek gedhekne iki lek makani ngangge pakanan sing jenis kasarane lek arep garam apa halal ngono iki. Campur, Mbah, dang. Campur. Lah iki karo campur. Lah ya mangkane lek akeh karame mesti omongane angel. Sik sakmono iki lek gedhekne kudu sing apik tenan. Nggih, nggih, Mbah. Cara lek megahi kringeten asile dhewe. Lha lek kira-kira sing nggih gedhekne iki asile nyapusi ya sembuh. Dadine kurane ya angel kok. Malah arepe mateni wong tuane barang iki. Kuwi logika iki. Iki jarane ilmu alam lek. Gak oleh nyalani sing anake. Siap. Lek mung gedhekne ngangge apa? Hmm, gak salah apa bener ngono ae wis.
Ya masuk ora iki? Masuk kan. Masuk akan, Mbak. Sip, Mbak. Kok sepenake kok ya salah disa iya dhisik kowe lek tembedene ngangge iki le. Mangkane omongane kudu sadar iki. Ngono lho. Berarti sing lah iya kan bayi lahir cengker kan wis. Nggih, nggih, Mbak. Jelas ya suci ya. Lah nganti iso 50 kilo lek gesekne ngangge piye? Hah? Wis saiki gambaran akeh ora peduli sing wis putih-putih nyatane anake ya sih. Waduh. Nggih, wis. Wong putih-putih. Salah. Ora isine kabeh gurmine ngakali ya. Kenyataane ngono. Bah, kados Pati Gajah Mada. Wonten iku saged manitis male napa mboten, Bang? Bisa untuk memimpin Nusantara ini, bisa Bang. Bisa nggih. Bisa. Wong cita-citane tetap menyatukan Nusantara. Kaya Soekarno cita-citane ya jelas. Lah dulu kan ngene ya, Le. Ikrare Soekarno, ku titipan bangsa dan negaraku. Saiki wis lain lagi. Ku serahkan bangsa isinya ajaran dan negaraku. Bisa dicatat ini. Arepe tak wujudne iki lho. Jadi nek ngoten Mbah kados Pak Karno, Pati Gajah Mada. Ningali Nuswantara kados mekaten iki berarti intine nggih ya nangis asline iki. Nangis. Tidak sesuai dengan apa yang dititipkan, Mbah. Nah, yes, kenyataane ya saiki kaya tamu-tamu iki dianggap ya nggih. Tanah Republik Indonesia itu tanah terkotor sedunia. Itu bagi orang yang tahu. Padahal kalau dari penelitian Mbah Novi mau sing kena diarani tanah suci, lain jenengan kabeh lahirnya di mana. Makanya lahirmu itu bisa dikatakan tanah sucimu di mana kau dilahirkan. Itu bisa dinamakan tanah suci. Nelek Mbah Novi ngakoni ya, sehingga kono ke kelahirannya Muhammad kan ya, ke tanah suci ini Muhammad. Kinten-kinten kados Gajah Mada niku tasik dangu napa mboten Mbah Manitis. Soale kan nek jawabane Mbah Nono dhewe kan ngendikan ngen nunggu Bratayuda terjadi. Nah, napa sakmene kan wis Bratayuda. Nggih. Ya ditunggu ae. Wong iki mlaku ya kan. Nggih. Kembalinya ajaran Nuswantara termasuk Majapahit golek wis swara wolak-walik ing jaman iki terjadi. Iki ya rum malik tapi wis miring. Dari makludik ngene. Pun mulai miring, Bang. Wis mulai miring nyatane ya bumine longsor. Gununge meledos. Angine ngorak-ngarit. Ngene dan ngene. Banyune tsunami, ya kan wis mulai kemiringan lho. Wis ora stabil kan wis miring-miring ngene to. Ya lho lalah ini mak blek ngono isen. Blek. Kuwi bagiane alam lek manungsa gak nalar iki nang. Diakal gak masuk akal.